Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Qadri Makkiyatun aw Madaniyatun. Surat Al-Qadr wonten sing lebetake makkiyah tegese temurun saderenge hijrah, wonten sing lebetake madaniyah temurun badane Kanjeng Nabi hijrah. Nek wonten perselisihan ngeten niki wonten landasane hadise berbeda, tapi wonten dasar-dasare. Khamsun aw sittu ayatin lengreken ana sing ngarani 5 ayat, ana sing ngarani 6 ayat. Inna anzalnahu fi lailatul qadr saayat. Wa ma adraka ma lailatul qadr rong ayat. Lailatul qadri khairum min alfi syahr telung ayat. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha. Bi'izni rabbihim min kulli amr gangsal ayat. Salamun hiya hatta matla'il fajr 6 ayat. Niku sing ngitung 6 ayat. Tapi nek sing tanazzalu kalih wa dadosake tunggal berarti gangsal ayat. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Dileken saayat berarti jumlahe gangsal ayat. Jadi le ngitung ayate 5 utawa 6 niku ndelok le ngitung. Boten kok lajeng ana ayat dhewe-dhewe, boten, ayate dadi siji. Mengenai bacaan fi lailatul qadri nek diwakafake niku carane qaf fathah mateni dal sukun sampan latih riyen aja nyandak ro. Carane qad maka nempon nangge nyandak ro sukun. Qad aja keliru qadr. Qadr niku mboten enten. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Aja keliru fajr. Fajr boten enten. Dadi carane fa fathah mateni jim sampean ampun ngeling-eling rone dikek. Fajr fi lailatul fajr. Nek pun jime wis cetha lagi ngeling-eling rone. Kawitane fa fathah mateni jim riyen
sampeyan ampun ngeling-eling ro fi lailatil fajr guna wes fi lailatil fajr fi lailatil fajr niku carane maca Fajr badan enten, Qadir badan enten, Amr badan enten, Amr, Qadir, Fajr, Syahr. Itu caranya. Itu ngenani bacaan. Ngenani makna Lailatul Qadri, maknane Lailatul malam Qadir kang agung. Lailatul Qadr iki kula mangke nerangake secara rinci panjenengan le nyatet sing tenanan sing teliti Lailatul Qadr malam kang agung malam kok disebut agung Iku si Allah paring nikmat lan paring keistimewaan kanggo khusus umat Muhammad. Umat kuno-kuno mboten enten Lailatul Qadar. Sing wonten umat Muhammad. Ngibadah sewengi nggone malam Lailatul Qadar. Ganjarane luwih agung, luwih bagus tinimbang ibadah 1000 bulan. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. 1000 bulan niku nek diitung 83 tahun punjul 4 bulan sak umur dhewe. Ngibadah sewengi ganjarane padha karo 83 tahun punjul 4 bulan. Iku nek sampean sak menangi Lailatul Qadar ping 7 166 punjul 8 bulan. Iku nek menangi ping 3 lung pira ganjarane. Mulane nganti nabi-nabi do kepengin dadi umat Muhammad niku ningali fadale Allah dengan umat Muhammad ling ganjar nganti semanten katahe sewengi kok padha karo malah ora padha luwih apik tinimbang 1000 bulan. 1000 bulan berarti 83 tahun punjul 4 bulan sewengi. Ampun, nak sewengi ora kuat ah. Aya nak dak kuat sewengi ya setengah wengi. Ana sampean saged ngibadah setengah wengi ngenani Lailatul Qadar padha karo 83 diparo. 41,5 punjul 2 bulan. Wah nak separo ya ora kuat, seprapat ya kono. Tidono 20. Nek seprapat akeh sing kuat. Sampeyan buka diniati ngibadah. Terus tarawih, buka ngaji tarawih 2 jam. Ditambah subuh ngaji. Kawe 3 jam. Jadi nek seprapat bengi wis do iso kabeh malah ora usah mempeng wis ngene. Lah ngono ngajine ngantuk, ya iku disuda dhewe. Ngono sudane sithik ngono ta, mergo ngantuk. Ngantuk nek didelok-delok, ngantuk krana kesel, ya tetep entuk ganjaran. Ngono. Iku ngantuk tak wiridan. Malaikat ora ngerti antarane ngantuk karo wiridan ora ngerti. Ya. Ini Lailatul Qadar. Lampun Lailatul Qadar niku tiba malam pira? Niki para ulama khilaf. Menurut Imam Syafi'i lan Imam Hanafi
Lailatul Qadar mesti tengene wulan poso ning ora iso ditemtokake tiba tanggal 1 apa 2 dalu gak iso ditemtokake. Imam Syafi'i karo Imam Hanafi, tapi mesti nek Lailatul Qadar iku nek poso. Nek cara Imam Malik malah luas maneh, ora mesti poso ning iso sadurunge poso. Lah ana ulama sahabat sing ramal Lailatul Qadar menurut rahasia kalimat sing dikandung nangone surat Al-Qadar. Piye Lailatul Qadar ku sing akeh tanggal 17. Ana sahabat sing nemtokake tanggal 17. Lho kok iso nemtokake tanggal 17 ramalan Quran. Saged dipelajari namanya rahasia surat. Lafal Lailatul Qadar niki nek sampang etung hurufe ana 9. Lam, ya, lam, ta, alif, lam, qaf, dal, ra. Niku 9. Anak ngene surat itu disebut ping 3. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun. Kok ping 3. 3 ping 9, 17. Ana sing nglamar ngono iku. Mati Saudi Arabia, pemerintah Saudi ku netepake Lailatul Qadar mesti tanggal 17. Mulane wong umrah nek likuran regane diundakno rada larang. Wane. Lah sing umrah ya gelem mergo percaya. Niki ya. Hitungan 17 maneh dihitung saka kelimate surat. Hitungane kalimat cara tajwid, ora cara nahwu. Nek cara nahwu, a'anzartahum niku hamzahe awal sak kalimat. Anzara rong kalimat. Ta sak kalimat maneh. Sak kalimat. Dadi a'anzartahum cara ilmu nahwu batang ayat. Tapi nek cara tajwid a'anzartahum sak ayat. Niki hitungan tajwid. Waca tamban-tamban. Hitungan dikit. Inna sak kalimat. Anzalnahu loro. Fi telu. Lailati 4. Qadar 5. Wama 1. Adraka loro. Ma 1. Lailatul 1, Qadar 1. Wa ma adraka ma Lailatul Qadar. Wa ma adraka ma Lailatul Qadar 5. Berarti 10. Lailatul Qadri khairun min alfi syahr 6. Berarti 16. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biidni rabbihim min kulli amr. 16 bisa selawe. Salamun hiya hatta matla'il fajar 5. Selawe ambil 5 30. Jadi surat Al-Qadar nek dihitung per kalimat ana 30. Lah lafal hiya tiba nomor 17. Iki ramal. Lafal hiya tiba nomor 17. Mulane Saudi Arabia netepake Lailatul Qadar mesti tanggal
17 niku ana sing lucu maneh wong para wali-wali sing ahli kasyaf Lailatul Qadar iku delok awale poso Abi Hasan Asyadili sing termasuk ulama besar sing ditoreko Syadaliyah niku nerangake tengene tafsir Sawi gampangan angger awal Ramadan Ahad Lailatul Qadar mesti tanggal 29 nek awal Ramadan Senin Lailatul Qadar tanggal 21 nek awal Ramadan Selasa Lailatul Qadar tanggal 17 nek awal Ramadan Rebo Lailatul Qadar tanggal 19 nek Kemis kaya wingi awal Ramadan Kemis Lailatul Qadar tanggal 20 nek awal Ramadan Jumat Lailatul Qadar tanggal 17 nek awal Ramadan Sabtu Lailatul Qadar tanggal 23 ana sing nulung netepake ngono niki bapak-bapak sing saged maos tafsir basa Arab kula aturi ningali wonten ing tafsir Sawi kula maos keterangan tengene tafsir Sawi khilaf lan perselisihan macam-macam kalau wau menurut kaul ingkang muktamad Lailatul Qadar dirahasiaake dening Allah apa sebabnya kok dirahasiaake niki melas asih datang umat Muhammad ben le tangi lan ngibadah tiap-tiap dalu dadi ngibadahe tenanan inganane Lailatul Qadar maknane malam kang agung Bismillahirrahmanirrahim Inna anzalnahu Inna satemene ingsun Allah Anzalnahu iku nemurunake ingsun hu ing Quran niki deleng-eleng nek anzala yunzilu inzalan berarti temurune Quran sing sak gemblengan 30 juz temurun saka Lauhil Mahfuz dumugi Baitul Izzah sama'id dunya temurune Quran 30 juz saking Lauh Mahfuz dumugi Baitul Izzah langit sak setunggal iku rahasiane lafal anzala ditemurunake fi lailatul qadri ing dalem malam kang agung kok diarani agung wama utawi foto suwi-wiji adro kaiku meruhake apa ma ing seliramu Muhammad ma iku utawi apa Lailatul Qadri malam agung apa kok dijenana malam agung ku apa niki Lailatul Qadri khairum min alfi syahr jawabi lan jawabi lafale ditulis lengkap padahal upama digawe domir saged iya tapi mboten dibaleni maneh Lailatul Qadri utawi malam kang agung khairun iku luwih bagus min alfi syahrin tinimbang 1000 bulan tegese piye ngibadah keleres temene Lailatul Qadar niku diganjar dening Allah ganjarane luwih bagus tinimbang ngibadah 1000 bulan
sing ora ana Lailatul Qadar. Oh niki kita umat Muhammad wong Islam sing mantep Allah ganjar ngibadah sewengi ngungkuli ngibadah 1000 bulan 83 tahun punjul 4 bulan. Masya Allah nikmate umat Muhammad nganti Nabi Musa melek kula wasuli malih nganti Nabi Musa niku melek saka melike Nabi Musa nyuwun dhateng Gusti Allah, ya Allah Gusti dalem mbok nggih dadosake umat Muhammad. Nanti ngono Nabi Musa pun pengen njaluk dadi umat Muhammad. Delok ganjaran-ganjarane umat Muhammad niku diistimewaake umat-umat kuno ora ana. Tapi panyuwune Nabi Musa ditulak karo Gusti Allah. Qala ya Musa, inni istafaituka 'alan nasi bi risalati wa bi kalami. Fakhudh ma ataituka wa kum minasy syakirin. Surat Al-A'raf juz 9. Musa kowe ora usah ribut-ribut njaluk dadi umat Muhammad. Kowe wis tak pilih dadi kekasihku. Tak paringi dawuh langsung, tak angkat dadi utusan. Les iku wae ditampa, disyukuri, ora usah ribut-ribut njaluk dadi umat Muhammad. Qala ya Musa, inni istafaituka 'alan nasi bi risalati wa bi kalami fakhudh ma ataituka wa kum minasy syakirin. Jadi panyuwune Nabi Musa ditulak dening Allah. Lah kula jenengan boten njaluk malah wis ditaken dadi umat Muhammad. Lah kesempatan ngeten iki sampean gunakake sing saapik-apike. Aja dilirwakake eman-eman. Lah nek Nabi Isa penyuwune ditampa. Nabi Isa nuwun ya Allah Gusti mugi dalem panjenengan lebetake umat Muhammad. Niku Nabi Isa. Nabi Isa ditampa dening Gusti Allah sebab ana tugas. Jadi ditampa Nabi Isa berhubungan dengan tugas. Nabi Isa niku wonten tugas benjing menghadapi hari kiamat. Nabi Isa medun saka langit. Sementara niki Nabi Isa wonten langit sapkalih. Wonten langit sapkalih. Di Nabi Isa teng langit pun meh 2000 tahun. Nah, tahun miladi atau tahun Masehi 2015. Jadi Nabi Isa umure pun 2015. Nalika dirafa Nabi Isa nembe umur 33 tahun. Nah, lah urip teng langit ana sing takon kula niku nek jajan soto nek endi kok mati soto barang. Nabi Isa wonten alam malakut. Jadi padha karo malaikat ora mangan ora ngombe ra turu niku Nabi Isa. Sak saged ya Gusti Allah sing gawe. Lah besok menghadapi kiamat Nabi Isa medun maneh diparingi umur 7 tahun. Tugas pertama Nabi Isa mateni Dajjal. Sing wani nglawan Dajjal lan menang namung Nabi Isa. Nabi Khadir kalah karo Dajjal. Nalika Dajjal muncul, Nabi Khadir ngadepi Dajjal. Iku Nabi Khadir ditantang karo Dajjal. Kowe kudu mengeran aku.
nek pangeran aku tak pateni. Nabi Khadir, aku ora ngandel nek kowe pangeranku Gusti Allah. Niku Nabi Khadir disabda karo Dajjal mati. Kalah Nabi Khadir. Disabda mati. Dajjal niku saged nguripi ngununge namung sepisan niku tok. Nah. Barang wis mati Nabi Khadir disabda diuripke Dajjal. Yo ditunggone masyarakat pirang-pirang. Ngaku dadi pangeran. Aku iso nguripna wong mati, iso mateni wong urip. Aku pancen pangeran. Iku akeh sing do pangeran rengene Dajjal. Sing do pangeran rengene Dajjal, besok nak neraka kabeh dadi wong kafir. Lah Nabi Khadir badhe disabda mati. Terus diuripi. Piye Khadir? Badane kowe tak sabda mati terus urip iki piye? Aku badane mbok uripke. Aku luwih yakin nek kowe Dajjal dudu pangeran. Malah terus Nabi Khadir digraji mulai sirah nganti mati Nabi Khadir. Sing wani nglawan Dajjal namung Nabi Isa. Nabi Isa besok madun luru Dajjal. Dajjal delik kecekel terus dipateni karo Nabi Isa. Nabi Isa badane mateni Dajjal motek salib. Abi cerita nek sing disalib iku dudu aku. Walakin syubbihalahum. Sing disalib yaiku wong komandan Yahudi sing arep mateni aku. Dene Quran wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin syubbiha lahum. Dadi sing dipateni iku komandan Yahudi sing arep mateni aku. Wajahe diserupake ingsun iku sing dipateni dadi dudu aku. Kula nalika sedulur saking Inggris lan saking Australia tenggen kula masuk Islam badane tak sadari Quran terjemahan bahasa Inggris tak dudono nangane ayat wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin syubbiha lahum tak kon maca Jawa good. Kula ngerti good iku bagus, ahsan. Niku wong Inggris karo wong Australia niku. Terus njaluk foto bersama. Kula gelem mergo lanang. Sing saka Jerman wedok njaluk foto bersama. Kula mboten pun apa konangan majlis taklim Jumat Bacar payah. Oh sajane nek mulang kepenake ngono ketemu dhe simpenan nak Jerman. Bahaya. Saya tak ngerti ku ngono. Ya. Kula mboten purun niku. Mulai njaluk pesen wong Inggris tak baene an oak is not fallen with one blow. Pohon jadi besar tak akan roboh karena satu tiupan angin. Ini kue nyatet ya angel itu. An oak is not fallen with one blow. Pohon jadi besar akan roboh karena satu tiupan angin. Terus nyaluk tambah maneh kan. Dakwai all friends because bukan semua teman itu orang-orang yang berbicara manis kepada kita. Jaluk neng hati telu. Aku cetak wae. All is well, that's is well. Segala yang baik adalah yang akhirnya menjadi baik. Apa jaluknya stop. Kentehan kula aneh-aneh. Iya. Nanti ki bang bingung. Dek aku iso bahasa Inggris ta ora sih. Nek ya iso baleni. Nek iso baleni berarti iso ngono ya.
tetep endi mau. Wangsul dateng ayat. Jadi Nabi Isa badane modek-modek salib niku para wong Kristen, wong Yahudi do masuk Islam. Do iman karo Nabi Isa bukan Tuhan. Nabi Isa adalah nabi. Niki diterangake teng Quran surat An-Nisa juz 6. Wa min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautih wa yawmal qiyamati yakunu alaihim syahida. Wa min ahlil kitab ora ana wong sing kafir kitab sing menangi Nabi Isa besok kejaba illa la yu'minanna bihi do iman. Untunge wong Kristen sing menangi Nabi Isa. Bejeng do iman kabeh. Niku ayate pun diterangake tengene surat An-Nisa juz 6. Nek sampeyan ningali Quran juz 6 kawitane la yuhibbu wiyak siji zaman wiyak setunggal tajeng sampeyan tingali wonten ayat wa min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautih wa yawmal qiyamati yakunu alaihim syahida. Niku bejo. Nabi Isa diparingi umur namung 7 tahun. Mulane ana hadis umure Nabi Isa nak donya 40 tahun. Lha ngitung 33 nalika munggah di Rafa ditambah 7 tahun. 33 ditambah 7 40. Jadi umure Nabi Isa nang donya genepe 40 tahun. Sadurunge ing langit 33 besok medun tambah 7 niki umure ana umure Nabi Isa nang langit wis 2015. Dadi wis suwe. Niki Nabi Isa wis dadi nek ngalam malakut. Dadi wis kaya malaikat, ora kaya manusia ndunguralan jajan soto mboten enten. Ora ana Nabi Isa ngenane ring nggonku ora, iku dudu Nabi Isa. Lailatul Qadri utawi malam kang agung khairun iku luwih bagus min alfi syahrin tinimbang 1000 wulan. Ya, 1000 wulan padha karo 83 tahun 4 bulan. Tanazzalul malaikatu medun sapa para malaikat. Dadi nek ngene malam Lailatul Qadar para malaikat sing nang langit do mandhap ring bumi. Warruhu lan malaikat Jibril, maknane warruhu malaikat Jibril. Fiha ing dalam malam Lailatul Qadar. Medune bi izni rabbihim kelawan dawuh perintahe pangeran. Untuk dawuh perintahe pangeran do mandhap mingkuli amrin saking sekehe perkara sing dadi putusane Gusti Allah namane taun niku. Nang kono para malaikat dawuh salam. Salam, salam bilujeng kangge panjenengan. Kula jenengan sing dina malam iku meleh diuluhi salam karo malaikat. Salam, salam Wilujeng. Iya utawi malam Lailatul Qadar hatta matla'il fajr nganti metune fajar. Dadi nek ngene kono padha karo didongaake wilujeng. Para malaikat ndongaake wong sing poso-poso umat Muhammad nang ana malam Lailatul Qadar didongaake wilujeng selamat. Tapi
kita ora bisa nampa tawa ora krungu salame malaikat. Nek kadang-kadang sing tingkatan wali niku saged krungu. Nah, anu jawab Waalaikumsalam, Waalaikumsalam. Karo malaikatnya nganti mretheke fajar, nganti subuh. Malaikat lajeng wangsul malih. Nah, jadi saben-saben malam Lailatul Qadar, malaikat sedaya termasuk malaikat Jibril do mandhap ngurmati dhateng kita umat Islam, umat Muhammad disalami kepada orang kono assalamualaikum. Lah kula jenengan boten mireng, boten mireng. Ana sing lucu ya wis waalaikumsalam mbok menawa aku sing disalami ya ora krungu ya ora krungu ngono wae sing ora krungu ya ora krungu sing diparingi mireng saged mireng ya niku do jawab niki enake dadi umat Muhammad bangsul dhateng Nabi Isa. Nabi Isa sakjerone 7 tahun. Sakjerone 7 tahun niku krama Nabi Isa. Krama. Diterangake diparingi putra kalih lanang-lanang. Badane 7 tahun Nabi Isa wafat. Nah, nalika wafat dimakomake wonten makam sandinge Kanjeng Nabi. Makame Kanjeng Nabi pun wonten Kanjeng Nabi, Abu Bakar, Umar. Tesih wonten legos tunggal. Legos tunggal niku mangke kangge makame Nabi Isa. Kangge makame Nabi Isa. Dadi genep 4. Niki sing endah. Sing endah. Ngurmati Nabi Isa. Ibune Nabi Isa Siti Maryam benjing teng swarga dados garwane Kanjeng Nabi. Dadi Ibu Maryam benjing teng swarga dados garwane Kanjeng Nabi. Lah niku Bu Maryam rawuh nalika Kanjeng Nabi lahir. Yo, sing endah hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryamu fi niswatin minal hadiratil qudsiyah. Nalika Kanjeng Nabi lahir babarane Ibu Aminah dihadiri siji Asia bojone Fir'aun, nomor 2 Maryam ibune Nabi Isa. Iku ngrawuh iki Nabi sing luar biasa. Lahir ditunggoni jalan bojo. Niku nama Kanjeng Nabi.